Sayembara Putri Gempal. Gandasari menunjukkan kelebihan. Pantes wani ngimbangi bahwa aku kan berkiprah ning Jawa Dwipa, pengen menguasai aning Cirebon. Sirawani mencegah. Berarti mumpuni Aji Jaya Kawijayan lan ola ilmu ngadura. Mulane manusia aja lek bersombong diri, di atas langit pasti ada langit, di atas langit pasti ada Sidru Murtaha. Mulane waktu in Bawurekso, awak mau aja coba-coba pengen menguasai bumi Cirebon. Sedurunge ilang tanpa kerana tapak wayang-wayang ning Gandasari, ning waktu in isu kang bakal nandang. Gandasari jangan berkicau laksana burung-burung menyongsong sang mentari pagi. Bagiku tak berarti sama sekali. Engkau tak ubahnya anak gembala kehilangan domba. Masih durung hidup marang kelebihan aku. Tatap sepasang bola matamu kalau berfokus. Apa? Bung Wilahe. Niati senar mata Aji Malingparna. Bung Wilahe. Aji Malingparna. Pawrakso. Kodingin Aji Malingparna barang sirah nolos endang Aji Kubatsa. Aji lo ngaru sesama satu kiru satu ilmu. Ya gune. Kau si temen-temen temen goblok temen si anak itu doang sakti baik. Isu nyipat dadi macan. Isu narap dadi macan. Iya. Iya tak ditarpan ngaluk ngomong bau raksa pengen hidup kelebihan yang disirah. Iya tunjukkan apa sih dari andalan yang disirah. Dure gunung anak puncak ampan yang samudra pasti anak pinggir kan dasar ini waktu yang bisa hilang kesabaran menghadapi bau raksa yang bukan emang konon icip-icip wedang panas karo kan dasar kudu menanggung akibat dan risiko lancang omongan ini. Duhur ucapan boleh kakan yang siraman lusa kang sakti mandraguna. Iya bukan emang kono tameng kada cepir kulit atau nama ini. Sebilasan kata orang berarti mata ningsu. Bagi awak kau malah berarti. Nangin bagi Gandasari. Aja coba-coba selintang cide. Aku kali Gandasari takkan pun ribet awak berjadi apa. Boleh kakan Gandasari. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah jalur kekuatan esen dan cina mengorat tapi orang sok Allah semua-mana baik bau orang sok. Ternyata nih bumi Cirebon karena musuh juga mungkin bau orang sok. Yen ukane mengkon aja sabar kada ya anak putri bakal tak tobus ning Gandasari. Ku mengkonon si Gandasari. Dadi ramamu mati kenang Gandasari wong Cirebon. Iya dewa jagat betara. Sabar juga. Sabar putra. Iya dewa sang yang murba ning dumati. Rama Bawurekso ternyata mati ning tangane Gandasari. Sing sabar bagus. Sing rasak nang sakit dudu bae awakmu. Ibu, kang bangga rasa sakit.
Apa polanya ibu selalu nutup tutupi? Khawatir ibu. Batinku rasa tersayang bu. Ibu hatiku sakit. Iya. Sakit ini bisa hati ini kan. Batinku Rama Baureksa, ternyata kang menjunjung tinggi aliran kesayangan rela sirna saking kertanipun. Bener putra. Ibu, aku ora terima bu. Apa maksudmu? Aku larang. Ibu kang sebagai saudara mama tua ngerti atas sakit hati kang disendang parang awam, tapi sumli bisa berbuat apa-apa cu. Ajung ibu, langkah manusia kang bakal balas dendam parang kandasan lamun tutuyukane jeung Rama Baureksa. Raksa pati gak bakal tekaning Cirebon kanjeng ibu. Raksa pati melanjutkan perjuangan jeung Rama Baureksa. Sadarkah kelawan segala ucapanmu cucu? Aku sadar bu. Kekuatane wong Cirebon mesti bisa dianggap remeh cucu. Demi kanjeng Rama, demi agama leluhur, demi agama kesangyangan, aku rela. Mati korban jiwa pikir kulit yang membajak tajan larang yang dilakoni tajan larang dilakoni. Duduk baik ibu malang-alangi malang tuminda tapi diajan yang waktu hijau kejeng ibu. Kula nyuwun restu saking panjenengan. Arep kapan waktune lan saate pengen bisa mengabdikan diri marang Sudarma Wongatua, terutama marang Jeng Rama Baureksa. Kula nyuwun saking panjenengan, bala putra kesangyangan, murid-murid Jeng Rama Baureksa, bakal kula batal ana ing tanah Cirebon. Pengen bebareng amuk ning Cirebon kanjeng ibu. Ibu khawatir terjadi sesuatu hal sing ora direng ini kelawan awakmu. Tapi hati ini sun ora bisa ditambani kelawan apa bae ibu. Lamun durung bisa melampiaskan dendam isun marang Gandasari. Sing sadar lan sing eling cu. Kekuatan yang ramah manusia kang paling tangguh cukup mumpuni ning elmune tapi ngadepi Sri Kandine wong Cirebon sifat ning wanoja kualahan sing eling embatane gak wampu sayangane ibu cu. Baingan tanpa ingat kabeh para murid membungkam seribu bahasa termasuk panjenengan merahasiakan barang kematian Jeng Rama. Demi cita-cita singgung langsung ibu tekad bulat wis membaca marang pribadi nisun tinggal nyuwun restu saking panjenengan lanuga kabeh para murid Rama Baureksa saat saiki pisan bakal aninggalakan ujung kulon tujuane tanana liat pengen pisan balas dendam terutama marang Gandasari kanjeng ibu. Jadi awakmu memaksa kehendak hatimu pengen membalaskan rasa sakit hati tentang kematian Rama cung. Gula bu. Memang batin ibu ora restu karena ibu khawatir terjadi
sesuatu hal sing ora dipengin iki kang menimpa marah awakmu, tapi karena tekad wis bulat, ibu izin, ibu restu saya. Matur kesuwun Kanjeng Ibu. Dados panjenengan restu apa sing dadi minat putra panjenengan gusti? Nggih. Para murid putramu marang awakmu diatur kabeh barisan kokoh sampeyan marang temen. Wis siap kabeh. Kanggo mendukung apa sing dadi tujuane Yesus. Kula dukung. Demi pengabdian marang ajaran nenek moyang. Nggih. Pengabdian marang kesangyangan. Nggih. Terutama marang gurune sampeyan kabeh. Rama Paurekso. Ayo peparangan kawan isun tekan ing Cirebon. Semangga cu. Panjenengan tinggalaken ujung kulon kula ngejangi lumampah panjenengan putra. Gandasari aja kaget. Ki bocah ujung kulon Reksopati kang sengaja bakal peparang ngamuk ning Cirebon. Ayo paman. Ayo paman. Ayo rat. Ki. Ayo. Sedanya sabinya Buddha.
Astagfirullahaladzim ya Allah. Lahulah wala kuwata ibu. Nah, kono neling, neling, no neling. Saya suwiran tu nyawa kaya wong edan. Ya iya nuruti baik. Duh, aduh. Enggal dina lan enggal bengi selalu nyucurahkan banyu mata. Carikan nok wong kilangan wong tambane wong. Wong kilangan serambi tambane cimplo. Aja guyonan sipa. Ya melas kok dewek-dewek jentat jentul pinggir laut ku ana ombak gede kok gulung paning. Dan aku beli bisa turun ning omahku, Pak. Iwatir ana ombak apa sih ora bisa turun. Rika mah kaya kuno. Ya seno ke maning dewek-dewek tekap-tekap pinggir laut tak peluru kerang apa sih. Ya wong kita ning dikongkon mengke. Kari kuno umbuk-umbukane siapa ditarung kuen ku kuno. Apa? Umbuk-umbukane apa sih kuno? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah umbuk-umbukan disangka undung-undung pasangnya Pak Kang Mas berantak lana Pak. Hai diciluak kakak ningkuanku. Lagi naik gitar ini Pak. Oh lagi arak-arakan beli tutukku. Pengantin hanyar kita ku Pak. Iya. Barengan ulak ini kita mati kenang bajak laut matinya kuning laut. Alhamdulillah ya nok. Raka bata tukel-tukelan aja. Boro-boro pada bela sungkawa. Boro-boro pada ngenes. Alhamdulillah je. Yang usah ngomong ketabrak di ngelep ku gemuyu bang juru mobilku. Kontenan. Lah balas dendam. Ya Allah Gusti Pak. Tulung sadaraken pikirane kula Pak. Elingaken pikirane ratu nyawa Masya Allah kaya tungke bumi kelawan langit. Ya aneh gajah teman-teman dipikiri. Wong mah bagen wong lanang mati asal dedonga karo sing kang kuasa. Kunun ya Pak. Ya iya ning kanane sing enak dadalane sing padang kuburan nenek. Moga-moga keterima karo mbok bapak. Kalau ngomong kubli bener baik, tua-tua gak kaya wong dawu kita mah jeper nih sampean kudu. Terima karo pangerane. Usah ya ning bok bapane kalesan. Durung alami mati sih kok. Ai senok mau wis. Aja lok maidoni wong ketinggal lakiku. Blenake mbungkanane masih mending gak ketinggal ning wong tua daripada ketinggal ning lakiku. Sebener kan kok. Ya iku jare ngomongi wong ning sorku. Oh, bakal wong karo laki ku suka dukane barengan, pengen curhat ya kita ku beli bisa. Iya. Tadi kan kalau kuatan SMS meret terot ke diri melagi kandak karo laki ini kan bakal nanduk. Baru kan nurup pak, siapa wong masih pengen. Ay gemuyu, bocah denten-denten, niku sing gelagak-gelagak. Gemuyu. Pada apa gemuyu karo nangis? Iya kan yang ngiri pada, Jek. Banyu mata ku delok kan sampai sepaso. Banyu mata ini kita kini panggung pada teles. Aja nemen-nemen ganok pokatan soak. Aduh, kita memang semono gemplone. Iya, ya tar. Duh, aduh. Iya, iya. Kita gemelas ndelenge aku. Ya wis. Kita nuruti omongannya sampean, Pak. Ya, tolong ya beribin bokotan usan corek ke jari wong tua kah? Bokot wis corek ke kita masih nom ditinggal ning lagi. Iya, bokot takdir ya kayak konon pengantin anyar ditinggal akan. Barusan noke wis belanja durung. Luar belanja. Iya, wis jajan. Durung. Durung. Ya wis kidupai sya ketemu nah. Melas kita mandelak nengke. Kok mau? Inok. Kek. Anu ta sing tuan rumah. Sing mimine Indri. Saweran sing sapa? Wedan. Lagi sore kan nyelang 50 ka. Ai dadi koko utang kita. Bokat mangkat dingin. Dikelingan ya. Uskah kita marep waca surat kiyen. Perasaan mas saweran sampai ketek-ketek. Sampai deg-degan. Pokoknya kita mau sawiran, kita jasin tuan rumah.
kok si sampe gemuyuk lagi nangis ga dadi nyaur. Iya ya nang ya wis go sing tuan rumah temenan kin mah njaluk labu njaluk njaluk apa sih kini paling-paling lagu. Oh iya njaluk lagu njaluk lagune jin njaluk ibu kanggo mamae mbom-mbom. Iya mamae mbom-mbom ku sing tuan rumah mimine Indri njaluk demen mlayu-mlayu kien sing tuan rumah njaluken njaluk ibu sing duwe radio Arya FM konon ya iya karo mamae bom-bom nyawis ayu nang dituruti sang pokat bae tuan rumah ngimbui ningan kini njaluk ibu kanggo mimi tuan rumah sing duwe lagu Mimi Indri sayang kok lagu di pending duh kemas berat-berat perasaan bakal wisik mengkinin kelingan bengi waktu masih bebaran. Mama Rosi, Mama Rosi, Mama Rosi.
Sayu ratu nyawa kangen perasane pada kelawan Kang Mas Brata Kelana. Banget, banget tulah kangen ning sampean. Kang Mas, mendi bae sih Kang Mas? Ora ketemu-ketemu karo sampean. Nima saya. Padahal kula kan pengantin anyar, Mas. Sing percaya bareng Kang Mas Brata Kelana. Apa mulane Kang Mas temen mungkin memilih Nima Sayu sebagai permaisuri? Sebab tujuan Kang Mas Brata Kelana pengen pisan uri berbarengan kanggo selawas lawan Nimasayu. Yakin? Sumpah Nimasayu. Najan sampean ado saking ratu nyawa, tapi tulung ya Kang Mas, aja sampai seneng karo wong sejen. Nimasayu ratu nyawa sing percaya nih Kang Mas Brata Kelana ya. Bagian Kang Mas Brata Kelana sing seneng pirang-pirang, sing demen pirang-pirang, cuma tetep pilihan Kang Mas Brata Kelana iwal Nimasayu ratu nyawa. Iya Ning, kula percaya Mas, percaya 100% Ning sampean yakin Kang Mas. Nih Mas saya percaya. Percaya banget Kang Mas. Ning Kang Mas Brata Kelana, ora bakal ingkar janji. Ora bakal ingkar kelawan janji. Lahir tumekak Ning batin dunia sampai akhirat Kang Mas. Ora bakal sulaya. Ora bakal. Ingat Nih Mas Ayu. Apa Mas? Janji pasti jeng ayu ratu nyawa bakal tercatat bareng batin Ning Kang Mas Brata Kelana. Iya Kang Mas, pada baik kula uga nyatet ning janjine sampean.
kita wong loro aja sampai sulaya janji ya Kang Mas. Bener nih Mas Ayu. Sekalipun bukan tersena cintane Kang Mas kawan pribadimu ibarat fata morgana, tapi tetap pendirian Kang Mas teguh pengen urip bebarengan lawan pribadimu nih Mas. Konon ya Kang Mas. Iya. Mas, ngormati mimine Indri, ngormati tuan rumah, ngormati mamae bom-bom. Maksudnya Mas Ayu? Kulane pengen memadu kasih wong loro. Ai pengen melaju-melaju. Yakin? Ya wis serok ngebut kere. Jebong. Majikane je pengen kaulan je Mas melaju-melaju. Jalukane dijumponi ya. Ya tebelik ngono. Iya Mas. Ayo mimine nyindri sing duwe lagune ndik majikane iya ning ngono sing awit awan melas. Lagu apa sih? Anu je pengen melayu-melayu. Oh, ya wis serok diputer. Supaya bapak tuan rumah seneng ya. Mangga diaturi mimi tuan rumah sekeluarga sing duwe melayu-melayu, terutama mimine Indri ini. Eh wis salin tak lambine. La ilaha illallah. Ayo nang. Akeh sing nyaksini ya Mas ya. Akeh sing nyaksini ya. Berarti pada setuju anane kula karo sampean. Pertemuan Kang Mas berdak lanak lawane Mas Ayu ya. Ndi? Yuk, oh, ibu tuan rumah maju nenek. Mangga ibu tuan rumah. Mriki ning tengah. Yuk, nenek. Lagune iki. Kanggo mamae bom-bom, kanggo mimi tuan rumah. Sing pengen demen layu-layu. Mimi Daron. Ayo mimi ne Indri sing paling bapu. Mimi Daron iki siapa? Mimi tuan rumah babe. Mimi tuan rumah. Mama Rosa.
Suwun wonten kula ya. Matur kesuwun mimi. Suwun mituan rumah. Terus tekan ngesek pokoknya mah. Seneng ya, Mas? Gak Mas seneng nih, Mas Ayu. Loh. Kenapa ngapa seneng sampean? Nangis. Kok sampean ngetokakan banyu mata, Kang Mas? Sayang. Kenapa, Kang Mas? Imas Ayu ratunya. Apakah ini Mas Ayu ratunya orang sadar nih, Mas Ayu? Apakah ini Mas Ratu nyawa orang ingat nih Mas Ayu? Telengar barang nih Mas Ratu nyawa, besar apa itu sebelah nih Mas Ayu? Ngejeri maradan lagi Mas Ratu nyawa di jalung bareng Kang Mas Brataklana Imas Ayu sadar. Imas Ayu elinga. Kang Mas ora sampe hati anggil Imas Bratunya. Kang Mas ora sampe hati anggil Imas Ayu Bratunya. Kang Mas. Aja bareng-bareng Imas Ayu. Kenapa kula mbeli bareng Kang Mas? Ratu Nyawa wis esah dadi istrine sampean. Ratu Nyawa? Apa Ratu Nyawa ora sadar Ratu Nyawa? Antara Kang Mas Brataklana saat saya sejen Mas. Nimas Ayu anak ngalang dugu. Sedangkan Kang Mas anak ngalang barja Mas. Sadar Mas. Tapi Kang Mas bakal setia lawan Nimas Ayu. Bakal tak tunggu ning pintu surga. Kang Mas ora tegel Mas. Kang Mas. Kula sadar lan kula eling yen baik kula lawan sampean wis ijin Allah. Tapi tulung Kang Mas. Kula pengen ngrangkul sampean. Kula kangen Kang Mas. Sampean aja menghindar saking Ratu Nyawa Kang Mas. Bisa sih Mas. Lamun Mas Ayu cinta na sejati lawan Kang Mas Brataklana. Suatu saat Mas Ayu diserima kiriman sing gawe lantaran kami tersi gawe lantaran ketemu ning surga antara Kang Mas Brataklana lawan Imas Ayu. Kang Mas, aja ngomong mengkonon Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas Brataklana. Kang Mas. Sampai ninggalakan Ratu Nyawa. Ternyata sing ana ning depan Ratu Nyawa cuma khayalan belaka. Berarti duduk Kang Mas Brataklana temenan ya. Berarti bayangan cuma khayalan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nok. Hari bokap kita Kang Mas Brataklana temennya. Ratu Nyawa. Teglati ngalor ngidul ngetan ulon bocah terima kening kuburan laki ini. Kang Mas. Kang Mas Brataklana. Aduh. Gawe pisang lagi
Banyoman metis di Ratu Nyawa nyebut nok istighfar sinyeling duduk Kang Mas Bratak Lana wagendon sing mong-mong seno mong mong kokon mene Kang Mas Bratak Lana yang kokon mene Ratu Nyawa pengen ketemu Gusti Kakang Wonosobo delengen no kayu Ratu Nyawa bocah kaya tutup bawane dewe sewise ketinggalin lakine mati bocah kau nangis engkau gemuyu senoknya nyebut eling istighfar coba but but la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya tadi ini Ratu Nyawa ku kaya konon kan Ratu Nyawa tadi ini beli sadar beli etik nyawa mabeh prajurit sakit nyebak wakil dondo didir yang kelak ini beratak lanak kenok wis mati beratak lanak wis dikubur senok ku istimara elinya elinya nok Ratu Nyawa kamas beratak lanak masih Mas Bratakrana masih urin. Masya Allah. Ada pada nyolongin duit kita. Maling malingan itu mendung nyari wis. Nyolong duit. Mungkin dia sedih. Nyolong duit. Nyolongin duit kita. Awas, aja di Raden ya. Awas, kendor. Kula kang. Aja nyolongin duit kita. Aja nyolongin duit kita. Oh, caca dini kaya makon. Yen wis nyawang pribadi ini, Nyimas Ayu Ratu Nyawa. Nggih. Paribasan yang laksana sinabat merang segitik rasang rintes ning sejeruning batin gendrono ya sapa jalma manusa ne sapa wong wadone masih pengantin anyar ditinggal marang kang dadi suwa do Ratu Nyawa la ilaha illallah dikumpulaken prabotane nang istighfar Ratu Nyawa istighfar perabotan dagang dagang astagfirullah hari ngomong pada beli pertas yang itu cang cepetnya dikumpulan yang cepetnya ada di belarat masa iya perabotan sawangan siapa ning iringane Nyimas Ayu Ratu Nyawa Taman Pati Wonosobo lawan kabeh sekeheng para prajurit-prajurit Demak prajurit ramane Nyimas Ratu Nyawa lap kelingan lakune badan badan siji susah ngati aduh ampun badan siji susah ngati senok senok Ratu Nyawa si nyebut si nyeling maca istighfar sebab nok ya sing ketinggal ning laki kudu senok baik wong eretan gak pirang-pirang apa senok rumah tangga karo beratak lana durung duwe anak sing ketinggal mati ning laki ne sing ninggalaken anak telu wayang temen sedih tapi nok sing aran wong mati kejare dah tangis sana sedina ping pitu ya mual bakal urip maning sing penting senok aja salah pendongane sewise mati nih lakine senok den bagus berata kelana muga-muga berata kelana ning alam anak supaya padang kuburane
diterima amalan perbuatane ning Gusti Allah aja wa jala. Bener beli. Gawa jala pantang rongsok. Rongokaken omongane wa gendut. Oh. Iya. Apa maning Ji Mas Ayu merupakan swijining putri mahkota? Ko! Swijining putri pepundhen panutaning rakyat Demak panjenengane Gusti Sultan Al-Fatah. Nggih nggih nggih. Wayang geger andere ning apa kerajaan Demak. Wayang pirane ramane Ratu Nyawa yen betu mindhake Ratu Nyawa ora bisa menerima dening kenyataan dadi tontonane rakyat Demak. Istighfar do. Ayo sedokan wong Islam. Paman. Selaksa deduka. Ah bener gini. Wis sewu bebendu. Kaya-kaya maling gini sadar. Asrapati kula njaluk duit. Lah. Lebak ini. Bener pertamane wes yo sini kemuyu cekak nangis. Wadah blai. Iya beli cari gelos. Aduh. Lailah lo. Kamas. La ilaha illallah. Oh, bulat. Wajahmu bulat laksana bola. Berarti bunter. Hidungmu bulat laksana bola. Berarti bunter panik. Tanganmu bulat laksana bola juga. Kamas beradak lana. Cacakan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah pangeran. Pada menang baik. Angge cacakan aja sampai aduh. Aduh alah aduh. Hei. Cacakan. Dah. Kamas. Apa nok. Duitnya pada kari. Lah. Wong edan masih eling bening duit. Bagian edan goning duit mah eling. Oling arep-arep alhamdulillah duitnya kari. Oh, kaya balok. Ning gawane. Ayo. Kaya balok. Iko iki kok. Wong edan ku mah kertas. No. Ratu Nyawa. Lah, wis. Ratu Sewu. Klesan wong edan. Tapi wong edan masih ingat bening duit. Wong edan masih ingat bening duit. Gusti Pati Wonosobo. Waduh, yen ugane kang kaya mangkenen berarti cilaka. Sewise kematiane Den Bagus Berata Kelana, kaya dene no kayu Ratu Nyawa, berarti no kayu Ratu Nyawa iku stres. Edan, wayang temen jare masyarakat Demak. Ya, putri kembang desane wong Demak anake Gusti Sultan Al-Fatah. Edan, lebakin kula njaluk tulung ning sampean sereneng Kakang Pati Wonosobo iki wong kang nomor loro ning Demak. Rama kaken gendot. Nggih, Mang. Lan uga kabeh prajurit-prajurit Demak ya. Sanalika isun menghadap marang panjenengane Gusti Sultan Al-Fatah. Nggih, sedurunge isun ketugas. Ayo. Anggawa sampeyan lan uga kabeh para prajurit-prajurit Demak. Panjenengane Gusti Sultan Al-Fatah ngandika marang Wonosobo. Mangga, yen bae ketemu kelawan pribadine Ratu Nyawa, lantas Ratu Nyawa ora bisa menerima dening kenyataan sehingga terjadi kaya kang mau ketonton marang sampeyan. Nggih. Gusti Sultan Al-Fatah nitip swijining maklumat marang pribadine Wonosobo. Nggih. Kongkon payuruh kelawan kabeh masyarakat Demak. Sapa bae masyarakat Demak sing bisa nambani marang pribadine Ratu Nyawa, bisa warasaken marang putri mahkota Sekar kedatoning wong Demak, marga yen bae lanang sepantar bakal dijodohaken kelawan Ratu Nyawa, yen bae wong wadon atawa usiane ora sepadan bakal didadekaken sedulure marang pribadine Gusti Sultan Al-Fatah. Iki swijining sayembara putri Demak Gendot. Dados pekaten Kang. Bayi weruh kelawan kabeh rakyat sing ana ning Demak. Mungkin. Krukujen. Kesempatan bagi wong cilik. Demak waktu kin nganakaken sayang bara. Sayang barane dudu balapan Melayu, dudu balapan manik.
Sreni Putri Demak no kayu ratu nyawa waktu kian lagi edan. Jadi barang siapa sing bisa obati atau nambani warasakan no kayu ratu nyawa supaya eling kaya mau kaya bengen. Yen sing warasakan lanang usia sejajar mengko dikawinakan. Nah, lamun sing bisa nambani no kayu ratu nyawa usia wis tua bakal diaku wong tua lahir lawan batin. Krungu borjen. Sayang bara saking Gusti Alpata. Engko wa digemborakan ning eretan wetan ning wabalok bisa nambani. Dipai weruh wabalok kuwi dene anak putu arep melu sayang bara mumpung ana waktu. Ayo, soale wabalok sugi watu. Lah, sing akeh ali-aline kok kon melu. Mbok menawa no kayu oli obate. Ulang aja sampai aduh melayune Nyimas Ayu Ratu Nyawa aja sampai gawe wirang Gusti Sultan Alpata ketonton dening rakyat Demak. Ayo disusul panjenengane Nyimas Ayu Ratu Nyawa do Ratu Nyawa Paman Wonosobo do sing aja padha ngglukeng elan ya melayune no Ayu Ratu Nyawa pupung durung aduh ditiburi sing no Ratu Nyawa aja ato-ato bagi ente nana mama balok sing bisa nambani no Gopalarani alam lahir nempula kudus sepi ini segala lakonan semua memakan saya pada seneng bae sekodre pada antin bae ratun sampun oh bahkan ibu mah delengak majikan selalu sedih bae tebandar enak santem masa Allah diri benci pecat diri apakah kayak kenen tak si jadi majikan dure matune mati sampai tekan kakang mertua kejarin basane melu sedih bayi prataki kebani yang ini mayai kepanene mantu ya pada baik adik kita iya barang ayah si bandar ya pantus beres setiga karya satu masih jiwong bujang keloro orang dia anak orang dia pinak padahal saya monyet kedengol pitaken bocah ubi lagi ada wong ayah lagi wong renungan dikendak-kendak pekon wong beli uruning kegedek beli uruning keperik ngecer di lali-lali akhir bangi tipis lali kayu isu lebih yau saja nemen-nemen dipikirin no kayu khawatir sampai nenek kegawa kenang lara jare kasih haran penyakit tekannya kusik pikir tulis baris spek jadi maksudnya bibi satu ya artinya aja teman-teman dipikir soten masalah adine sampean ya dilengahkan adine sampean kau masih waras mati gak masih murid si mati gak tergamak emang saya bibi satu